metu saiki. Wak bayang katoke teles mangan doyan mergawene males. Koyok toke tele isuk soke sore kere ra ono sing diandalke. Ojo mbok paksa tresnani wong kaya aku, bujang pengung kawin pusing urip opo onoe. Ojo mbok paksa tresnani wong kaya aku, soke urung mesti melarate pasti. Nek wani ayo rapi, wak bayang katoke teles mangan doyan mergawene males. Koyok toke tele isuk soke sore kere ra ono sing diandal